matur nuwun. Dek, paripaksa iki tak sigek selak diteni. Ora ya, Dek. Kuwi goncang kancing langit kelap-kelap katon nirgin sanging ngalis risang maweh kandrung sabarang kedulu bukir moyak bayi sangking tias baliwur lumari sang kandrung alok laku ning wong kedhep detik ganti menit ganti jam dadi dina dadi sasi candra dadi warsa ya taun natkala samangke Raden Wisanggi mandheg galing para putra Pandhawa mandheganing para putra Pandhawa rasa ngrebut baline kamukten negara Hastina. Ngastina ya gajah Oya Liman Benawi ya Puru Canggala sinebat negari Ngastina yekti yasaning Prabu Hasti gajah Oya jroning alun-alun ana tengara gajah inum warih yasaning Prabu Gajah Oya inguni mangke sang nata Prabu Duryudana ya Prabu Suyudana ya Narpati Jayapitana nedheng lenggah nampi kadhangira Nalendra parang rukmi nenggih Prabu Manik Maninten sotaning penggalih menggalihaken kawibawan kang nedya kasuwun dening putra-putra darah Pandhawa ingkang pinandhigan dening Bambang Wisanggeni kandhep jroning paradaya kagiat Gura Wekasan dupi mulat ingkang nedhang prapta nggih Bambang Wisanggeni Permara remang swamya ngambrang-angang kadhe karo nandeng kaswase
Haneng maraga memalaku tak waspadake iki ora kaya praptane anakku lanang Bambang Wisanggeni. Iya wa sing gedhe pangapuramu anggonku prapta ora atur cecala marang kersaning wa Prabu Duryudana. Sing gedhe pangapuraku ora liwat bektiku wae ngatur ana ngarsaning wa Prabu Duryudana. Iya bocah bagus tak tampa ora liwat pamujiku tampan ana Bambang Wisanggeni. Tak tampa tangan loro dadekake jimat paripih sajak sumengka pengawak bojro dene-dene samangko kita-kita mawa kanthi prapta negara Ngastina. Ngene ya wa cekak cupete aku kepengin matur sarana aris ana ngarsaning wa Prabu Duryudana. Kaping sepisan aku dinuta dening Prakadang-kadang Muda Tumaruna putra-putra darah Pandhawa. Kakang Gatotkaca, Antareja, Kakang Antasena, Kakang Irawan, Kakang Abimanyu lan sak panunggalane dina samangko utus marang Bambang Wisanggeni kinenak yenake babagan kamukten Praja Ngastina. Mula ya wa sing gedhe pangapuramu. Ora teges Bambang Wisanggeni lawan putra-putra darah Pandhawa kaduk wani kumolancang ucik kamukten negara Ngastina. Mula dina samangko nitik sejarah lakon kang kawuri menawa negara Ngastina kang den asta kawibawane dening wa Prabu Duryudana kuwi sejatine mung klasa gumelar. Wa Prabu Duryudana nglenggahi klasa gumelar. Iku titipane kagungane Kanjeng para pepundenku darah Pandhawa. Mula reh ning dina samangko kaya-kaya wis ngancik titiwah yani mangsa kala. Aku njaluk kanthi suka rilaning penggalih saka Siwa Duryudana wulungna babagan kamukten negara Ngastina bakal tak pasrahke marang para pepundenku darah Pandhawa. Kadangmu padha randhen abecik desa amendema bari baris kang prayitna ya sarantawa ing Warawati. Bambang Wisanggeni lho iki sapa? Ditepung aku Prabu Manik Maninten kadang isi Nuwun Prabu Duryudana. Oh ladalah dadi negara Ngastina darbe jago bupungan saka liyan praja. Bambang Wisanggeni kepiye Prabu Manik Maninten sira ngucik kamukten negara Ngastina iki mbok menawa saka panemuku pancen dudu hak lan wewenangmu. Bambang Wisanggeni dudu lumebu ana ing garising keluarga sabab iki garapane wong tuwa, garapane para pepunden. Manik Maninten. Anggonmu metu kaya mangkono kuwi mau cetha ngawur-ngawu gawar. Kowe nyebutake menawa Bambang Wisang ana jabaning garising kumarga kuwi luput. Aku ngerti sejarahe negara Ngastina nganti kaasta kargem dening Prabu Duryudana. Negara Ngastina dina samangka duk nalika sapungkure Eyang Panembahan Wiyasa mengker saka kawibawan negara Ngastina banjur negara Komplang. Ana jago telu kang bisa munggah ana ngasta kawibawan negara Ngastina. Siji jago Paman Dresthawastra, kaping pindho Pandhu Dewanata, kaping telune Yama Widura. Nanging ana angger-angger sapa sing ngasta kawibawan kamukten negara Ngastina kudu ora darbit caca utawa cacat saranduning badan. Delalah tumibaning padha sing rada genep pamikire landhep panguwasane ora liya ya mung pepundenku Prabu Pandhu Dewanata.
kaasta dening Prabu Pandhudewanata negara Ngastina katos ayem tentrem gemah ripah kerta raharja kinacek ing sesama nanging delalah saka ngersaning Gusti Kang Purwengdat ora langgeng anggone ngasta kawibawan muruting kasedan negara Komplang banjur katitipake pamak Siwa Prabu Dresta Rastra ning bola baliya saka akal julike pawongan wong negara Ngastina kang dipandhegani para pandheganing Kurawa kang darbe watak jahil metakil util lan ugil negara tumiba ana ing ngastane Prabu Duryudana mula reh ning dina samangka Bambang Wisanggeni wis ngerti tok sumbring lakon bumi Ngastina tak jaluk oleh ora oleh Bambang Wisanggeni pecahing dodol lotahing ludira tandinge ora liya mung Prabu Manik Manitan metu njaba legane lah Kakang Rubaya kok meneng wae uyak wektu iki lah iki ana lakon kaya mengkene Kakang ya sing sabar sing sabar ayo diulati lelakon iki Nyanyi Bramastra pun wonten dawuh Rawanemban wah iki ana gawean Wela Wisanggeni nganti para putra-putra Pandhawa Yayi Prabu Manik Maninten kurang bejane nemu bilahi kae ayo kake diulati direwangi sepira bongane Bambang Wisanggeni
saking palagan dadane murup kaya srengenge. Wah, sapa iki? Nata pringgendani Prabu Anom Gatotkaca. Gatotkaca. Ya Harimbatmaja. Ya Kaca Negara. Waduh. Kawulana. Tumenggung pamecat nyawaranku. Yen kelot tak eman gage barisamu gulungan undurna barisamu rontak padha gulungan. Sadurunge ana Priagung tanggo dambul ana kesirahe. Sembodo kundurake wadya balaku. Lanmu gilang-gilang kuwanta wah lena pangenamu jebak dadamu singga yakupar. Mundura racah dhewe. Hus.
Adresang birangu renangku logi nembet gampi totak retman mengabawon mbak bujleng iblis lantat anak-anak Pandhawa ora kena disanak wah ana sing iso mabur ana sing ambles Bantala wingko yen tak abane tabrak sampak menyura kelakon lebur jadi batang kowe tas-tasane dalan kono ora metu. Sesuk mati aku adobyo Lalawendra mangung pongan warimang wah mundur anak-anak Pandhawa tak idoni kelakon dadi reca kowe tanganku iduku wae cukup ayo sapa sing bela kene dadeke patung pisan sore ayo rasakno begegek atute kaca pirang-pirang Antaséna Antarejane ora enak
dhewe. Mati. Ayo tontonan anak-anak Pandhawa. Bisa gini. Iki wabala dewa kayak-yakan tekan kene ngapa to iki? Iki kenapa? Dulur-dulurmu kenapa? Iki kena piandelip Begawan Dewa Resi. Dewa Resi kuwi anak buahe Prabu Manik Maninten. Jagone wong Astina wae. Jadi ya kuwi mau sing gawe perkara utawa milara marang kadang-kadangku putra darah Pandhawa kuwi ora liya Begawan Dewa Resi diapure kaya ngono. Kurang ajar, kurang toto. Begawan Dewa Resi kuwi yen ora jejeke ora lega. Wis aja bengok-bengok kene lenggah. Wis tuwa kok arep panas baran. Wancine ditata wae, ditata wancine wae, diunggahke, diudhunke. Aja mung nuruti karepmu dhewe. Iki malah aku nyuwun tulung marang Prabu Baladewa reksanen. Putra-putra darah Pandhawa kang padha dadi reca. Aku bakal budidaya goleki usada karben walaya temah jati temah nirmala. Sambunging kondo mapan hing madyaning kayuwangan alang-alang kumitir sang juang menang hanampi sawanira sarta marakira nenggih Raden Wisanggeni kang upaya sarana mrih waloyaning jati temah waloya dumateng para kadang putra Pandhawa. Riwusnya sawetawis dene Rama Ngarsa sigra den acarane kaya ta mangkono wijring sabda ingkang dereng kawijring lesan
Ora sing ngrasang alangkung sang Yahayu tangkapan dahaning sih talogo kaji langit mahambang tanpa sulan upamaneka lintang toyo ya kusuma sumawur titahulun wisanggeni padha winanting Basuki anggonmu mengayun ing ngarsa ulun Dresana putra ndi ninggawit saking pundi sih udyastutinipun Kanjeng Pukulun ingkang rumentah dhateng hamba anggen kula ngabyantara winantu ing Basuki pangabekti kula punika njuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Pukulun ya wis anggene sira ngaturake pangabekti mring panjenengan ulun ulun tampa ora liwat pangestu ulun wae tampanana wis anggene kebat anggen kula nampi pudyastawanipun Kanjeng Pukulun ingkang rumentah dhateng hamba. Pukulun waleh-waleh menapa paripaksa kula ngabyantara mangayon wonten ngarasanipun Kanjeng Pukulun. Ya kawruhana wis anggene ora kateges aku ndingini purbane ngerat aku wis nupiksa apa kang dadya darunaning arasam samengko sira mrihatinake kelawan kamukten negara Hastina kamangka satemene negara Hastina iku wenang tumraping kang ramamu para Pandhawa nanging samengko isih den kekahi dening Kengwa ing Kurawa wis anggene nadyan ing pundakmu sinampiran tanggung jawab rumeksa jejeking adil nanging samengko jejiban agung iku ora mapan ing anggamu kawruhana wis anggene dos pundi Kanjeng Pukulun satemene kanthi adeking negara Hastina kang samengko den kekahi dening Kengwa Kurawa ing tembe bakal minangka lelantaran ketemune watak angkara kelawan watak utama angkara ingkang sinandhang ingkang para Kurawa kautaman dening para kang ramamu Pandhawa samengko ya ing bumi Hastina iki minangka
sarana ketemune Sura lan watek Asura. Kanthi den arani perang agung Baratayuda Jaya binangun kang mapan ing Tegal Kurusetra. Ya ing kono iku. Ya ing kono iku Suradira jayaning Kalangrat bakal lebur dening Angastuti. Sagedi kawu inggih Pukulun. Lajeng pergi pundi kakedah kula lampahi Pukulun kawruwana. Lamun samengko wis priksa lan nupiksa marang sajatining Kamukten Negara Hastina. Minangka leliru supaya ra njabel Kamukten Negara Hastina. Weningna rasamu mantengna ciptamu. Jeneng ulun bakal paring nugraha marang sira awujud gotinten. Aja kesuwen gage samektakna wengana swargamu. Wis anggeni. Wis anggeni ora teges jeneng ulun undung marang jeneng kita. Selak mesake penandanging para kadang-kadangmu. Pura putra Pandhawa gage tulungana balekna lestarekna Kamukten kang sarta waloyaning para kadang-kadangmu. Sanggeni kula inggih prawoso dawuh paduka Kanjeng ulun. Mboten langkung kula nyuwun tambahing pangestu. Iya. Muga tansah pinayungan dat kang murweng dat sak lakumu. Wis anggeni. Batik gambar Janaka wong krengkeng kandang celeng pagupon omahe Dara cilik awor piye pitik-pitik trondol nek nelek taine mrongkol lah kakek gemruduk para Punakawan. Weh, lah sajake bakal gara-gara. Ayo tak dombani para Punakawan ning aku bakal nulungi sedulurku dhisik. Samangke para Punakawan gandeng dadak goleki wayange ruwet. Pun ngagem para pakaianing para dewa.
warahan dena becik besok mendemo baris wilaheng hong wilaheng mangartosi jam sekaring bawono langgeng Brakijong, plak-plak bang, balong nongko, bosok kemrapya ari petane. Lira-lire wis suwe lira nyambut gawe. Isane mung karek gandeng-gandengake apa tuwae. Niki rekaen Ndara Guru sing asli nenek kene kan tetek golek wayang angel kek ngomong. Dutus karepe dhewe kayangan dicecamah dening manungsa ingkang tamtata. Baladewa wis anggene piye sumingkira arep tak tambani aku entuk senjata pusaka iki kena kanggo maloyakake sesakit karya sukaning bebrayan maweh urip ayem tentrem iki sing diarani gada inten sumingkira wae tak tambanane kabeh Kakang Abimanyu Kakang Gatotkaca lawan paman Kyaki aja melu cawe-cawe perkara iki tak bujunge Prabu Manik Maninten kawan Dewa Kumbara utawa Dewa Resi aku iki jane ya arep ngamuk kamu kowe. Wah. Kowe. Wah. Oh. Hut. Wah. Ngetoke kaprawiran tibani duku dadi reca kowe. Ayo ketokno budimu. Wah. Pat, arep layu ati kowe. Arep layu ati. Toto ayo ngetokke pengabaran wujute wisa. Mbok anggap Bambang Pisanggen iki pawongan sing sepele ngono. Ngono. Aja kowe kok sekti temen sekti dadi apa kowe konangan Bambang Pisanggen ajur mur kowe. Wah.
liwasan Kakang. Waduh nggih Yayi kados pundi? Wis anggeni ngamuk punggung tanpa tidha-tidha monggo pados saraya Kakang. Yen ora endang tak peper. Lakon iki ora enggal rampung utawa paripurna. Guru mandeg-mandeg. Den prayetna semore reseka bali manik maninten lah wong wis penak-penak lungguh ana kayuwangan yatik reka-reka dadi nalendra barang nalendra serayan barang kepengkoking Pancabaya kowe ora bisa ngrampungi perkara guru lan kowe Narada sandhangamu ana mburi nggonen meneh wonten pertimbangan ingkang adawani guru menika ingkang madhangaken lampan Kakang Ismaya Kakang Badranaya piye Bathara Guru sing gedhe pangapura mulan aku ngaturake tarima kasih kang tanpa umum dene Kakang Badranaya wis kepareng asung pitulung marang panjenengan ulun aja mbok pindho-pindho meneh menawa lakon iki mbok pindho-pindho meneh bakal kewirangan ana ing Madyapada bakal kucep asmamu Bathara Guru. Iya Kakang. Kabeh kang ulun tindakake kuwi pinangka pemut marang putra-putra Pandhawa karepen uninga menawa negara Ngastina kuwi kawengku dening purbaning jagat. Kalebu peranganing lakon Prang Bratayuda Jaya Binangun kanggo nyingkirake Retu Budi Candala kang ditindakake dening para Kurawa. Lan dina samangka Bambang Wisanggeni kudune uga bisa nglenggana ijoling bumi Ngastina antuk liru kang sabobot satraju kelawan labuhaning para putra Pandhawa kang pinandigan dening Bambang Wisanggeni wujude Wahyugada inten. Mongko Wahyugada inten kuwi mau wis nyarira nyajiwa marang Bambang Wisanggeni kang bakal mahanani ayem tentrem kukuh bakuh adoh saka sambekala wekasan bisa mberat sakabeng sukerta kang mapan ing jagat raya Kakang. Ya Bathara Guru aku sing nekseni iya Kakang kaya wis paripurna munggah jejebahan ulun bali makayangan enggal bali Bathara Guru.
lanat padha gegojegan. Setyaki ana para endi wujude pisang geni. Ora sah goleki sing ora ana. Setyaki lakon kesempyok ing aradan kowe. Oh! Gembelo anak-anak Pandhawa jebule jireh getih wedi mati wong tuane aping-aping anake wah cangkeme wah wah
kados sampun paripurna menggah lampan ingkang dipun tindakaken kanthi kelas lahir tumusing batos. Atmaja ndika pun Bambang Wisanggeni ingkang tansah bekti dhateng Sudarma. Sedaya kala wau ginadang mugi-mugi lampan kala wau hanumusi dumateng keluarga agung panjenenganipun Bapa Tulas Sumrambah Ibu Sadinah Ewadene kaliyan ingkang putra Maryana sekalian garwa sageta gadhang nampi kanugrahaning Gusti sabobot kalian wahyu godha inten ingkang nedya mahanani ayem tentrem karahaya tebih saking sambikala caket kalian Gusti saha mundi nugraha pekasan saged bagya mulya slamet donya slamet ing akhirat. Wondene kula ingkang minangka ngaturaken pagelaran kathah kalepatan ingkang kula sengaja ingkang boten kula sengaja mahanani boten sukarnaning penggalih namung nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami ingkang tanpa pindhan. Akhiru salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo tansah nyuwun dhateng purbaning kawasa.